umpama kowe gak duwe ibu, aku ya sanggup dadi ibu. Ya ampun. Yen aku rante kowe? Ya aku sanggup dadi sliramu Cahayu. Yen aku rante kirek? Sawuri Reng. Kan jarene yen apa jenenge aku rante bapak sampean Aku sanggup dadi bapakmu. yen aku rante ibu? Aku sanggup dadi Sehat nggih Mas? Awe donga pangestu Pak Cahyo, kula pinaringan sehat walafiat saged sowan mriki nunggil kalian Pak Cahyo sak rombongan Madangkara, Pak. Syukur. Jam pinten niki wau rawuhe? Nggih, baris mawon nembe kemawon, Pak. Nyun pangapunten niki teko kula randat. Sebabe nggih pejana sore pun kula angkah dugi mriki. Terus? Ning dalan mlebet mriki pun buntu, Pak, mboten saged mlebet malih. Sebabe saka akeh sing rawuh. Kathah penonton, kathah sing rawuh, kathah parkiran, Pak. Wah, luar biasa elok. Wah, golek parkiran lah niki kanggene kula, kanggene kanca-kanca YouTuber rekor penonton terbanyak di Jawa Timur, Pak niki. Siwalan. Luar biasa. Ayo iki permulaan yang bagus tegese iki pancen sukses sing rawuh pirang-pirang mula ya men iso dadi penggalian para panitia Bu Lurah. Monggo pripun arep setahun pisan apa seminggu pisan le wayangan. Ayo. Wah, niki tergantung kalian Bu Lurah ngeten iki. Nggih. Namung menawi kula lurahe mriki pripun? Nonton kawontenan antusias warga masyarakat sing kados ngeten senenge kalih budaya, menawi saged malah pendak sasi Pak kula wayangan umpami kula lurahe mriki. Pendak sasi? Nggih. Tujuane ben piye kuwi? Ya ben sejahtera kanca seniman, Pak. Ya lek nganti pendak sasi iki mesake Bu Lurah. Nggih, paling mboten setahun pisan. Ah ya lek pendak sasi mesti daleme Bu Lurah ditulisi Lurah Sida Ludes ngono malian. Nggih sing baku saged wayangan melih niki awal yang bagus, awal yang baik, mangke saben tahun wayangan melih. Setuju nggih? Setuju ngeten niki, setuju. Nganti kok tahun ngarep ora wayangan meneh, rugi Pak ngeten niki. Sing rugi sapa? Nggih Pak Cahyo sak kanca klebu kula. Niku rugi Pak. Soale ngeten niki genah kesejahteraan hidup terjamin Pak ngeten niki. Saestu Pak parkir sepeda motor niku puluhan ribu daftaripun wonten dereng mobil ngantos mlaku mriki kula diarak kalih panitia. Wonten penonton iki gareng nggih lah kok sing mriki nggih enten iki malinge nggih enten Pak. Saking kathahe sing mriksani. Alhamdulillah acara kaya ngene apike. Dalam rangka bersih desa. Dalam rangka bersih desa. Nggih. Pripun? Bersih desa wonten ing Siwalan nggih Pak nggih Desa Siwalan, Kecamatan Melarak, Kabupaten Ponorogo. Mugi kasembadan ingkang dipun sedya warga masyarakat kanthi tata cara bersih desa wonten ing dalu punika. Kasembadan napa ingkang dados cita-citanipun warga masyarakat mriki tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa keleresan. Allahumma amin. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang kentir kali kesentir kecemplung kedung kali bengawan keseser rambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati donalaya tulak sawan bali dalan. Warga masyarakat Desa Siwalan sehat kabeh jasmani rohani. Allahumma amin. Allahumma ana sing mriksani wayang kok masuk angin dugi dalem pinaringan sehat. Allahumma amin. Ana sing gerah bar nanggap wayang Pak Cahyo Kundadi sesuk pinaringan sehat. Allahumma tombone mayar paribasan ditaplinjet mampet dibludul ngopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan pun. Rapal niki pun sapu jagat Pak niki Pak. Saiki sampeyan malih kaya dukun ngono to. Dukun Pak, dukun Pak. Nggih, jagani Pak yang apa-apa kudu iso Pak. Sasi poso ngoten nika nek ora nek tanggapan nggih ngujubke kondangan kok Pak. Ning niku sae lho, niku sae lho. Nggih, kabeh donga Pak. Nek kanggene kula ndonga apik kanggone wong liya engko bakal balik luwih apik ning awake dhewe. Nah, ning kok ndongane iki ning wong liya kok ala, engko malah awake dhewe sing ndongake nemahi luwih ala. Bener. Nggih. Jan Bu Lurah asmane Ibu Novi Dwi Hermawati. Ibu Novi. Pun panggih kali Bu Lurah. Sak anu dereng. Hah? Sak dereng, Pak. Lah masalah
saking warga masyarakat iuran dikompliti bulurah kali pemerintah desa Siwalan terus dados lantaran maringi rejeki teng panjenengan nek ora ngerti piye. Kula lho mergo teko kula kan telat to, Pak. Mula dalu niki kula 3 hari ke depan, Pak niki, Pak. Soale niki sing genah tanggung jawab bulurah niki. Nggih. Bulurah. Mbok monggo tindak panggung bulurah. Kowe kok iso merintah karo bulurah iki piye? Ah, mboten mbok nganu kenalan kok, Pak, kenalan, Pak. Wong namung ngejak salaman, Bu. Nggih. Bu lek tindak mriki anu tasih dipun tilar mawon lho, Bu. Lenten apa, Pak? Lenten apa? Lek nganti keri kene kan ya bahaya. Mergo aku ngerti lek nek piyayi munggah rene nggo tas, sampean wajahe malih kaya kotak amal malian. Wedi nek kula copet ngoten ta, Pak? Heeh. Oh, kula nyopet niku mboten kula pangan dhewe kok. Nyetor nyandi. Lah Pak Dalang setore? Ora. Niki Ibu Kepala Desa. Oh, injin. Monggo Bu, monggo. Bu Novi. Sri Kandi, Pak. Nggih. Sri Kandine wonten ing Siwalan. Emansipasi wanita kepala desa tidak harus dijabat oleh seorang pria. Nggih. Namun beliau seorang ibu yang berkenan momong masyarakat. Sungkem kula bekti kula nggih Bu, awet gagah, awet sehat, awet momong masyarakat, ditresnani sak pepadane ngurip. Tansah pinaringan keselamatan anggonipun makarya, slamet donya slamet akhiratipun. Matur suwun nggih Bu nggih. Sampun nggih Bu, matur nuwun nggih. Kiriyen Bu. Wonten lah paling mboten lak paring pangandikan nggih Rama. Nggih. Ngendika mawon Bu, sanese ampun lho, ayo. Mriki Bu nderek Mas Gareng. Nggih. Inggih. Mboten sawedi kula mboten nyokot kok Bu. Lah kula kok ndruwedeg nggih. Mboten niki nggih uang mung dilabur Bu. Inggih, matur sembah nuwun rawuhipun wonten Siwalan Pak Gareng. Pangapunten kawontenanipun kados mekaten. Sae sanget Bu. Alhamdulillah. Niki sae sanget. Niki rekor penonton terbanyak Bu ngeten niki Bu. Alhamdulillah. Mugi ndadosaken berkah dhateng warga Siwalan khususipun. Amin. Lah rencananipun tiap tahun napa tiap napa Bu Benjang niku? Nggih, nek saged tiap tahun mugi-mugi kemawon pacaya. Menawi sampun wonten pandangan Bu kinten-kinten tahun ngarep mangke dawah tanggal pinten wulanipun menapa? Mbak badhe pripun? Nggih kersanipun mboten nucul mengke jenengan kula suwunke panjer Pak Yoyo. Sing manjeri sing nanggap. Strategi saiki iki dalan kudu sing manjeri kok. Kula sampun mangertos dalemipun Pak Cahyo kok. Oh sampun. Sampun nate tindak teng daleme Pak Cahyo. Sampun. Lah kok mboten mampir teng kene kula. Lah mboten panjenengan pinarakne kok. Lah jenengan mboten telepon lho. Nggih benjing. Napa mboten kagungan WA kula? Mboten. Nggih mengke kula caosi mengke WA kula lebokne WA-ne ngene jenengan. Nggih. Lampine Terus nomor WA. Oh iya. Sebagai alat komunikasi. Terus bulurah pun ngendika Pak Gareng. Dawuh. Insyaallah yen kata rezeki warga Siwalan, tahun depan niku badhe wayangan melih. Cahya Kuntadi Madangkara Group ning Nun Sewu ketingale dagelane ganti tahun ngarep niku. Pripun gantos napa mboten Bapak-bapak Ibu-ibu? Tapi saking Bapak, Nggih. Pak Bapak garwane Bu Lurah Pak TNI. Pak Rosid. Kula dienggo awan. Kula dienggo awan. Pripun? Kula awane teng mriki. Awane sampean. Nggih. Acarane apa awan? Campur sari awan mangke. Oh, ngono. Panggah katut kula Pak. Ngendikane Pak Carik wau, awan ya ora campur sari, fokus wayangan tok ngoten niku. Tapi ngendikane Nek Pak siang Dene. niku ziarah makam lho Pak. Mudiar. Berarti nek siang ziarah makam. Siang ziarah makam Berarti dalu kula nembe esuk Pak. wayangan. Kula esuk. Esuk Enjing napa niku Bu? persiapan ziarah makam. Berarti kula dalune malam midodarenine. Nggih ngendikane Pak Dene Pak Lurah ngoten wau. Pak Dene Bu Lurah. Dalune tirakatan lelekan, Istighosah nggih Bu. istighosah. Oh nggih pun nek batal mawon sisa sing ramangan. Batal mawon. Wong kula niku anake Pak Cahyo dadi rombongan. Katut mboten katut kula melu. Alhamdulillah ngaten. Kok Pak Cahyo kok wayangan mboten enten garenge. Wuh tenan Bu. Kipun kirang sip ngoten. Mboten napa-napa malah Tak kira ndongakne udan deres. rawane Pak. Engko malah ketemah dhewe malah. Ibu Alhamdulillah. paring Inggih. dawuh dateng warga masyarakat monggo.
kaitanipun kalian bersih desa, kaitanipun kalian hiburan wayang dalu niki. Dos pundi Ibu meluapkan rasa kegembiraan ngawuningani penonton ingkang puluhan ribu kados mekaten Bu. Monggo 3 menit dari sekarang mulai. Iya lho. Mboten Bu, bebas mawon Bu monggo. Nggih, para warga Siwalan ugi sekitaripun katuran sugeng rawuh dhateng Siwalan. Mau dawuhipun Pak Gareng badhe tahun ngajeng wonten malih, nggih mengke ngundang Pak Gareng kersa napa mboten? Le kompak mboten. Kersa napa mboten? Mboten. Menika. Sing mriki kersa ngoten. Wong penontone mriki menggok mriko sing kathah apa. Kathah saestu. Nggih kula nderek urip to Bu. Saya ora nggih. Nderek urip Bu. Anak kula jek cilik-cilik lho. Malah kaya kere reng-reng. Ben katut tok Pak. Bu kalian badhe matur nuwun sewu ingkang pinarak menika ngajeng jenengan ingkang agem bathik. Menika kadang animipun Ratu ing Surakarta. Sinuwun nggih asmanipun Gusti Benowo menika. Tebih saking Surakarta rawuh mriki. Matur sanun rawuhipun dhateng Siwalan. Nggih. Alhamdulillah. Ponorogo Siwalan wayangan teng kantor kepala desa dirawuhi Putranata saking Surakarta Hadiningrat Gusti Benowo. Tepuk tangan. Kanugrahan ngeten niki. Walan ya. Nggih. Nika Putranata trahing nata rembese madu, Bu. Menawi kula trahing kere rembese pecerean kula. Syukur lek ngakoni reng nggih nggih. Mila dijak nggih Bu tahun ngarep nggih Bu nggih. Mbok nggih. Dijak napa mboten, Bu? Pak. Mboten. Mboten. Yuk, gek pripun? Ya wis tak melu wartaya. Nggih Bu sembah nuwun sampun paring dawuh sampun nglegani masyarakat lan ugi Pak Gareng nggih. Ibu, pangapunten nika ketentuan peraturanipun ngeten, setunggal kepala desa kalau sudah di panggung itu memberikan ucapan kepada penonton. Betul. Yang kedua terus Bu nyanyi Bu, niku hukumnya wajib. Menawi mboten ingkang kersa badhe nyanyi. nyekar menika Pak Camat. Oh ingkang badhe nyekar Pak Camat. Nggih. Lah mayite? Nyekari nembang maksude reng Oh, nyekar niku nembang. Oh, nggih. Ingkang badhe nembang Pak Camat. Nggih. Niku pun bento urusan, Bu. Niku target selanjutnya. Nggih. Lah Pak Camat ngersakaken sak menika. Oh, sak menika? Nggih. Nggih, pun monggo lah maksa. Nggih sembah nuwun Bu. Ampun dangu-dangu teng mriku kalih Gareng bahaya Bu. Nggih. Enten apa to, Pak? Enten apa? Nuwun sewu kan Piyai Putri. Terus ya munggah yang ngasta tas. Nun jenengan kondur. Mboten lek terus ajre kula tas kula tinggal mengke bahaya ngoten. Bahaya bener bu nggih. Bener. Malah beto teng adiasta ten panggung malah aman. Bu. Aman, nggih. Aman. Kula niku pun saestu aman, Bu. Pak Camat. Pak Camat. Nggih. Oh, diaturi sak menika. Nggih. Romo Pak Camat. Monggo nggih, nderek kemawon nggih. Kanthi mboten ngira-ngira hormat, monggo Pak Camat. Kasun tindak Pak. Monggo, Pak. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Bu Cange, sugeng dalu Bu Limbo. Nggih, nami kula sinten, Pak? Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alhamdulillah pun apal mau lali kanthi dalang sinten jenengan? Oh iya. Ngapunten, soalnya jenengan nembe ditanggap sepindah niki. Nek Mas Gareng pun kepanggih teng Desa Prayungan Sawu. Teng Kori Sawu kala wingi. Seksine Pak Camat, seksine Pak Camat. Iya laris Gareng. Oh, laris rezekine pun kathah niki. Seksine Pak Camat. Rezekine pun kathah. Kula nek kalih Pak Yoyo kok dereng kenal, mergo Pak Camat urung tau nanggap Pak Yoyo. Wah, kuwi nggih. Niki wonten gangsal 12 desa. Mbok blih nembe ping sekawan wayangan dalu menika. Di wilayah Kecamatan Melarak. Nggih. Saben dadi 4 desa pun wayangan sedaya, Pak. Sampun. Nah, kantor kecamatan kapan deh wayangan, Pak? Wayangane mboten enten bersih kecamatan, wontene bersih desa. Oh iya.
Angel iki diarahne reng. Mengke nek wonten ukara bersih kecamatan, bersih desa. Nggih. Bersih kecamatan mboten enten. Ha iya. Payah. Nggih, coba. Badhe nembang napa, Pak? Monggo. Badhe nembang napa? Lintang Asmara boleh. Oke. Saged kalih Bu Lurah. Oh, duet kalih Bu Lurah. Nggih. Oh, Ajeng nggih. duet. Artisnya nggih dereng nutut suarane niki mengke. Nggih. Monggo. Monggo, Lintang Asmara Pak Camat kalian Bu Lurah. Kalih Bu Lurah. Monggo Pak Camat. Langsungan mawon nggih. Siap, Nggih, Jinji. siap. Monggo, Cot. Tetos. Suarane kurang dhuwur, Pak. Oh, niki duet kolaborasi Bu Lurah kalian Pak Camat niki viral niki mangke viral. Viral piye? Duet Alhamdulillah. tersulit nggih niki. Biasane iki enek kendang tipu ngelektul lah niki kan rada susah nyesuaiake nada. Tapi saya itu Pak, swanten bapak saya anu biasa karaoke ten pundi to Pak sama? Latihan ini. Malah ngono Pak yo lalah. Dadak nganggo ngene iki ono pira. Lah. Mbok ampun ngeten iki Pak, kula tukani Pak. Pun wonten malih mengke. Malah. Sing penting jenengan ngeten pun wonten malih. Wonten lurah kathah nika monggo Ngeten nyampe. lho Pak, ngeten malah mboten sekeca wong Bu Lurah dereng kok jenengan pun. Malah nyampluk Bu Lurah ora. Betul. Nggih, sembah nuwun Pak Camat, Bu Lurah sembah nuwun sampun menghibur warga masyarakat. Sami matur suwun, Bu Nggih. Cai, Bu Limbu, sehat Mas Gareng. Sehat selalu, nggih, Lancar, nggih. amanah. Pak Camat, tepuk tangan Pak Camat kalian Bu Lurah. Kula wakilke mawon mboten napa-napa nggih. Iki gareng nggih. Niki paringanipun saking Ibu Camat nggih. Mugi-mugi berkah barokah nggih. Anu Bu Lurah sing bar duet kalih Pak Camat ngoten nggih. Mugi berkah barokah. Nggih tumbas kathok jero. Ojo. Ah wong pun 3 dina ra mulih kok. Terima kasih. Yo, diaturake Slendro. Apa ki jenenge? Niken Salindri men jumeneng. Yo. Nah, coba kaya apa ditumpakke sepur men rikat le munggah panggung. Wis nang panggung kok ya. Monggo Ca numpak sepur. Yuk. Niken karo Mas Gareng iki jan klop lho iki jan. Mergo ya nang YouTube, nang TikTok iki bocah loro iki iso gayeng. Nduk, Niken. Iya. Alon ae ya, Mak. Peng kupingku langsungan ora. Kalau semirsani semono, iki kabeh tresno karo jenengan lho. Alhamdulillah saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Desa Bersinar Desa Siwalan Kecamatan Mlara Kabupaten Ponorogo. Ya, ini dalam rangka acara bersih desa. Semoga Desa Siwalan dan sekitarnya yang berada di live streaming YouTube saya mengucapkan terima kasih pada khususnya buat Bu Lurah dan juga Pak Camat. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Rezeki kang kathah barokah sedaya diamini Pak Bu. Terus semoga terhindar dari utang-utang. Semoga terhindar dari penyakit-penyakit maupun virus-virus. Amin. Apalagi zaman sekarang itu virus corona sudah menghilang. Kita ganti dengan virus cocok tangga. Apa kuwi cocok tangga? Omongan tetangga itu virus. Oh iya, ngrasani to, Nduk? Iya. Iya. Tidak boleh. Pireng. Iya, saya mengucapkan selamat malam sugeng dalu, Bapak. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Sehat, Bapak? Iya, kosok baline aman ya sehat walafiat ya. Mergo sampean sing tresnani piyai akeh, ya toh. Dadi awake dijaga men sehat terus supaya bisa menghibur kepada warga masyarakat. Amin. Iya, Bapak kesini tadi datangnya jam berapa, Bapak?
Jam 6 wis teko kene, Nduk. Oh, jam 6. Oh iya. Tadi pondokannya kan sama aku di situ tadi ya? Itu loh, enggak di situ, di sini ini. Oh iya, lah ya di sini toh. Di Iya, sini iya, nih. iya, Itu bangunannya baru itu. Oh gitu. Iya. Oh iya. Baru direhab oleh para pemerintah desa sehingga jenengan temeriku lak sik anyar kabeh to apa-apane anyar to. Kamar mandi nggen mburi anyar. Apalagi itu banyunya itu bening, banyunya itu. Airnya. Iya, airnya waktu bening. saya ngengek itu Eh. banyunya bening. Biasanya kan WC-nya kotor. Itu indah sekali loh Indah WC-nya. sekali, ya, luar Nyaman biasa. sekali, luar biasa buat Ibu Lurah, tepuk tangannya mana? Iya. Enggak Bapak. Nggih. Aduh, sudah lama tidak bertemu kita. Sengok-sengok dulu. Nduk, ayo anakku wedok, muga-muga sehat terus, Nduk. Yo alah Bu Kesi sudah. Aja tak keprun ndasmu kowe. Arep cenanangan ora. Wong kula ya kangen karo Bu Kesi kaya. Oh iya Ibu Kesi, kita sengok-sengok dulu Ibu. Ayo. Bapak Ibu kucene jos gandes. Nduk. Niken. Nggih, niki kula teng mriki diaturi napa Bapak? Yo nembang sing apik menghibur warga Oke, masyarakat. baik, Yen baik. masyarakat itu terhibur, atine seneng, nyambut gaene semangat, rezekine melimpah ruah. Ngono kuwi. Nggih, ngono Oke kuwi. baik, kalau begitu kita nembang yang kasar-kasar ya Bapak ya. Ya, betul. Ngono. Ning kuwi gagasan to mesake lho, iki lho. Kuwi lho. Apakah ini peliharaan saya yang ada di rumah? Kowe lho karo wong tua ket mau kok wong tua mbok doni bokong, mbok doni silit ngono. Astagfirullahaladzim. Iki bapak, Nduk. Kok kamu bilang kayak gitu toh? Lho piye Oh to? yang ngedali bokong sama silit lu siapa? Kok malah Oh, kamu mbok loh yang di situ sendiri. Lah, kok Seharusnya kene, Mbok? kalau saya memperkenalkan diri di sini supaya kamu tidak saya bokongi, seharusnya kamu di sini. Dan di situ. Sing tua ngalareng. Manut. Karo Ya bocah udah semene. dari tadi kok. Iya, dari tadi witiknya. Apa enek witiknya Udah iki? telat. Bahasa Indonesiane witikno ki apa lak ya witiknya. Iya. Udah telat toh, udah olehku perkenalan. Ya kenalannya ora apa-apa. Wes kenal kok. Lah kowe rasir kenal karo Gareng iki, Nduk. Sampeyan. Iki lho, Nduk niki kan ra pengen kenalan karo Gareng. Ora kenalan men kanca plek kok Pak kula nek karo niki. Karo Bonik. Oh iya. Akrab dadi plek. Saking iya. akrabe ngantek plek. Apa itu plek-plek? Sehat? Alhamdulillah sehat Pak De. Piye? Pipis sik lancar? Sampeyan wi lho pipis sik lancar apa ora? Aku sehat lancar karena aku Kayak selalu jere minum kencing. biomoringa. Sorry, Malah Pak, ya. iklan ning Sorry, kene Pak, ya. Gareng iki ora. Sorry, Pak, ya. Katanya Pak De dulu kencing batu. Terus iya, tapi sudah sembuh. Oh udah sembuh. Malah alhamdulillah watune ya. wis tak nggo gawe pondasi omah kok. Nduk. Malah. Hasil kencingnya tadi. Malah kena nggo pondasi omah kok. Iki ndasku wis pasurung iki. Ah, sudah. Sampluki ae kan. Iki cik pendak Saya benak. pendak sasi cik dipajeki kok ya. Wis, nah wis. Udah ganteng sekali. Kenapa toh kok ganteng-ganteng kok dilabur putih kayak pocong gitu? Kamu itu seharusnya itu nggak pantas loh jadi gareng. Lah terus Jadi anoman saja. Anoman apa duwe buntut? duwe, Pak. Endi? Di. Ya ora patek ketoki, Pak. Duwe. Delok. Wah, ora aja nonton buntut-buntutku cilik. Ora ketok. Sakmene. Semene. Ini anak seumuran Dik Niken itu merasa ingin tahunya kan tinggi, Pak. Jadi Penasaran terus. Dilanggati, Pak. Iki kok tenan aku kelakon kon udo neng kene, Pak, iki kok, Pak. Bahaya niki. Lah iya pola kuwi. Lagi ngene, Nduk. Ayu, pinter, nembang apik. Terima kasih. Pomo kowe anakku tenan, Nduk. Nyapa Pak De? Mesti wis pamen banggane, mesti gak oleh nyanyi ya ta? Tak kok nyanyi aku ngade duwite tok kok malahan kok. Tenan pomo anakku nus tenan, Nduk. Pak bapak ya. Kok pe bapak piye? Sampean gelem to duwe anak aku? Umpama Nduk kowe ra ndek bapak, aku sanggup dadi bapak. Ya ampun. Umpama kowe gak duwe ibu, aku ya sanggup dadi ibu. Ya ampun. Yen aku ran ndek kowe,
Ya aku sanggup dadi sliramu Cahayu. Yen aku ra ndek kirek. Sawuri Reng. Kan jarene yen apa jenenge aku ra ndek bapak sampean. Aku sanggup dadi bapakmu. Yen aku ra ndek ibu. Aku sanggup dadi ibumu. Wah, yen aku apa ra duwe aku. Rande apa? Jadi sampean sanggup dadi aku kuwi mau lho. Lho ya aku sanggup dadi kowe. Terus lek aku ra ndek kirek. Aku sanggup nukokke rantene, Nduk. Lah kan aku Ngene lho Reng, nggih. Napa, Pak? Iki akeh banget nawala iki pirang-pirang. Sik tak wacane sedhela. Engko niken ben kari milih sing endi nduk sing kok dhisikke. Oh, nek niken napa-napa iso, Pak. Lah iya. Saking paguyuban RT se-Desa Siwalan dengan ucapan kompak bekerja guyub rukun agawe santosa. Nyuwun gending lungiting asmara selendang biru caping gunung versi jaranan. Kagem Ibu Kepala Desa Siwalan semoga kuat mengemban amanat dari rakyat untuk kemajuan Desa Siwalan. Request lagu Lali Janjine saking Sumber Setia Agro utawi Mas Amri. Nggih. Meniki Sumber Setia Agro adalah salah satu donatur kembang api sore mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nyuwun gending wuyung. Katur pamirsa sedaya sugeng hamirsani. Wassalam saking Khairul Mas'ud. Nggih. Ponorogo siap. Paguyuban RT Sesiwalan nyuwun gending lintang asmara. Wah, wau sampun. Ugi prahmen mugi salah setunggal kadang BPD ingkang meragakan meragani nggih. Kadang BPD mangke kasun prahmen ngoten, Pak. Nggih. Kepada Pak Dalang Cahyukun tadi dibentas minta gending ular kambang jajah desa Milangkori atas nama penggemar wayang kulit rombongan bocah kerja. Apa iki? Bocah kerja keponan nggih. Matur sembah nuwun. Saking Bu Siti Zulaikah minta lagu Ditinggal Jauh dan Kopi Manis. Sekian matur nuwun. Lan perlu kula aturaken dumateng para ibu-ibu lan ugi ingkang sampun kepareng mundhut lagu menika murni namung gamelan mboten mawi campur sari dados mangke ingkang diaturaken nggih saged garap kemawon nggih Mas Garing nggih. Sing saged mangke diaturke. Nggih. Wondene mboten sing dereng saged mangke kagem taun ngajeng, Pak. Iya, malah ngenteni setahun. Soale iringane niki klasik gamelan. Nggih. Mboten ngangge elektun. Mula Pak Camat wau nembangipun nggih blero merga kulino diringi elektun, Pak Camat. Iya. Sing ndi nduk niken sing kok Sing disene? ndi Cahayu? Sing ndi? Arep nembangke sing ndi? Mau enten pamanyunan selendang biru nggih ta. Selendang biru ki sing selendang biru. Lho Mas. Bisa ta? Ya. Ya nek kita sumilir. Loh, piye to iki? Cetok, omonganmu mbok sing cetha to, Nduk. Mau wonten sing ngersake lagu Selendang Biru. Lagu Selendang Biru ki sing piye to, Nduk? Sing larase slendro kae to? Selendang biru. Kuwi lek sing gamelan, lek sing musik gak ngono. Sing musik piye? Nek sing musik ki piye, Bu? Sing kuwi lho. Udu kuwi. Sing yen kowe njaluk lebih mending aku sing alih. Nah, saiki sing Selendang Biru sing klasik apa sing kuwi mau? Kitir sumilir mawon. Loh. Heeh, Nduk, bener kuwi, Nduk, bener Kitir Sumilir. Mumpung kanca-kanca wis bar latihan kuwi. Ini lagi viral ini di TikTok ini. Siapa penabuhnya? Loh, Madangkara. Madangkara. PS dengan Niken Salindri Mayangkara. Mayangkara. Iki pengendalian Jaiponge Mas Nopal. Apal kowe Nduk karo Noval? Hafal. Wong kuwi biyen tau dadi apa mane sinden kula. Oh. Novalik Ada mong tahu dadi mantane sindenku. Sudah banyak korban yang berjatuhan. Malah. Ya Nduk, coba nggih gebrak swasana. Nggih. Nggih. Kitir Sumilir. Yuk, dados. Pak De.
Apik ya orang lek nyeleng nih kan ya, Gus. Apik, celenge ra iso minger nabraki kancane. Lho celenge nek ndi ya ngono kuwi ora iso menggok pancen. Dadi, Pak, dadi. Wah, lah iki masak iki sapa to ya? Dadak mesti weling ora asal nganggo jaran. Sing milih ya dhek dhewe lho. Dadak kaya ngene. Niki sinten? Lho, emoh iki. Oh, minyak. Minyak telon cap 3 anak. Minyak apa? Minyak apa? Oh, ditulis. Oh, Japaran, minyak Japaran, Pak, minyak. Oh, minyak Japaran, Pak. Minyak Japaran, iya. Nggih. Minyak Japaran, minyak. Wah, wis. Minyak Japaran sing duwe sapa ya? Sing duwe. Wah, ibu-ibu enten sing ngasta mboten niki ibu-ibu. Ibu enten sing ngasta minyak Japaran mboten iki iki. lho malian. Wah, kujur iki. Eneke lengok lentekno piye ta, Nduk? Wah, iki minyak Japaran. Ora gelem, Reng. Lah wong fresh kok, Pak. Iki yo kocluk iki yo. Wong minyak Japaran kok fresh care. Buka. Oh, ben dibuka. Manut to, Reng, Lah ya udu ta, kandhane sengir-sengir piye ngono kok, Nduk. Sing duwe minyak ki sok niki. Nggih. Oh, nggih. Apa? Golek apa? Reng ki lho dituting, Reng. Ki, Reng. Oh, ngen tase. Oh, nang tas eneng. Oh, iya. Soale nek ora usah ngetokke jaranan, Pak. Aku ora ngetokke. Gawe repot wong sak kecamatan ngene iki senengane. Ora sak kecamatan sing repot kowe dhewe iki ora. Sing endi, Nduk? Kok empuk-empuk sotek udu tes. Koprok kowe kok ora. Enek tenan supar. Gugup to, gugup. Nonton apa piye? Ora mau. Ki, udu. Golek dhewe. Yo, alon-alon, sabar, Nduk, sabar, Nduk. Sabar. Semene kok ora nek duwite to. Sing ndi? Alon-alon. Sing ireng ki ndi? Iki jero kene ora. Jero iki udu. Iki senes. Iki senes nggih, senes. Alah Gusti. Sabar. Golekno to, Reng, golekno. Sumpah lho, Pak. Mbok dewaki kula, Pak. Mosok to reneng. Lho renek lho, Pak. Nang ngendi jan? Minyak kok gek ra kegawa, Nduk. Sik alon-alon. Alon-alon Cahayu. Kuwi, Nduk, coba, Nduk, kuwi, Nduk. Ngene iki ora sak baene kok, Pak Yoyok. Ngeten iki ora sak baene. Waduh. Tak tenan Ini sumpah. penonton. Duduk, Mas. Ken, kok mbok ombe to? Reng, kuwi piye, Reng? Bis neng Wonogiri jam piro? Kok malah minggat. Tak keprok kowe kok. Wedi tenan sumpah, Pak. Aku nyegat bis kuwi aku ning. Kuwi lho. Iya. Taman ono, Reng, taman ono. Ono ngoleske. Ngoleske. Ken. Dilepeh. Taman ono. Walik, Reng, walik. Malah dicokot ku lato-latomu. Oh, dudu kuwi ora ngono. Oh, koprol, salto, Reng, salto. Wah.
Wah, iki medeni. Urung salto kok ngeploki. Wis semangat to ya, urung berarti ya. Wis salto ping pira ki mau? Gareng wedi tenan gareng. Ayo, kaya petuk mendring gareng. Niki marine pripun, Pak? Lah mbuh mung karo kowe lho joget mau kaya Aku kurang akot jarak. kuwi lho apa nangis lho Reng, nangis Reng. Nggih. Reng. Sing wis-wis ngono ki marine malah yen dinedit. Engko dhuwit to? Duit. Heeh, kowe laris. Kula kirene lagi golek kok piye to, Pak? Ora kowe mesti sangu kowe mesti sangu. Ora. Tasmu nendi to tasmu? Anu, ketinggalan ten mobil, Pak. Adoh parkire ten kantor. Bu, anu Pak Camat ngampil 100 riyen, Pak. Ngapunten, Pak. Mangke coplok gaji nggih mboten napa-napa, Pak. Nggih. Oh, maem, tombo. Iki emoh ya wis. Balekno Reng. Dibalekne sing duwe no. Anu Pak. Oh, Bu to nggih. Gareng gugup tenan. Bu. Monggo Bu, ngapunten Bu. Nggih. Kula anu madoske tombol anu genduk riyen. Nggih. Iki tombone iki. Menyan, Pak. Oh. Ora gelem no. Wah, cilaka Reng iki Reng. Allah, ya Allah. Iki gelem. Niki. Moy. Iki mbok sing iso nyerateni sapa ya. Dadi pocong. Ketoke kuwi ya mene isyarat karo kowe Reng iki. Kowe iso nambani ra? Ora iso, Pak. Ora iso nambani tenan. Sumpah. Aku ayat kursi tak apalno ora apal-apal lho, Pak. Sing kok apalne mejane kok kowe ya ora. Ayat dingklek isoku. Kene-kene lek ra aku sing ngatasi ra rampung. Nduk. Apa? Udut. Apa? Ciu. Cium mulut. Apa kowe? Apa? Maam. Gedang, Pak. Gedang, Pak. Kaya ngene kok gedang yo enek ki yo ngopo. Wong gayenge kaya ngene kok. Sabar sik. Oh. Iya. Kuwi lho Pak Kuramil gedange Pak rene. Nggih bubuk to? Iya. Iya. Nggih. Allah. Wong gur sak gedang. Kene Pak. Aja kowe ora mari-mari lek kowe kene. Wong sing golekne kula kok senengane sampean iki. Iya. Terlalu. Coba Ngawut malah kok pangan dhewe. Ancuk ya. Oh medar. Kene nduk aku sing iso. Masa poconge muni dancuk. Dirapali Pak. Salam. Selamatan. Mari ya. Gedang digeget pamrih men Padang. Ora. Ora. Ojo. Nduk. Ampun Pak. Aku ampun Pak. Ngene lho. Nduk, niki kan. Jarene. Sing kok dahar lak gedang. Barang kuwi digeget men iso Padang. Sehat Reng, Reng. Wis, mari. Wis aja kok jarak neh wis. Mboten tak jarak. Piye? Tangi nduk ya. Ku enak turu. Asem iki. Turu dengkulmu. Ah perasaan kat mau turu.
turu ta Pak De? Turu kanca sak kecamatan mumet mikir kowe kok. Papa. Ini tadi gimana kok tasku bisa seperti ini? Gareng. Ayo. Kamu tadi habis nyolong duitku ya, Pak? Kuwi gareng nyopet mau. Ora sumpah. Mau kowe iki mau pokoke jumlah dompet ning kene pokoke enek. Ngerti yo ngene ra mangkat. Kowe molak ceritane iki kesurup. Tidak butuh cerita, Pak De Gareng. Saya tadi tidur di sini. Lah salah, lho turu kok ya ora ning kono, kok ning kene. Lah gak tahu tadi gimana ceritanya. Lah iya, aku ora nggawa apa-apa, Nduk. Aku golek minyak tok iki tenan, sumpah. Lah kok kaya ngene? Ya iki namanya ndak boleh loh ini ngorat-ngarit tase wong ki. Iya tak lebokke. Iya tak lebokke. Wis, Pak, tenang sumpah ngene iki ameng-ameng nyawa aku tenan ngene iki. Kowe sebagai ijolnya? Sebagai ijolnya kamu mau nyanyi nggak sama aku? Mau. Aja meneh kok nyanyi to, adus barang kowe gelem aku ta. Maksude ora ngedusi supaya ilang sukertone niku lho. Iya, sesuci. Sesuci karo kula niku. Melu kok sik aku kok. Nyanyi nurutono pengen Bang. Apa? Apa iso? Kamu bisa lagu apa kalau Madangkara ya semuanya bisa. Madangkara sing latih sapa rumangsa? Kalau gitu aku minta tes nada dulu, Mas. Nadane C. Bes, gamelan iki. Belok 6. Anu kegeden M apa S ngono wae. Kuwi kaos yo ngawut ta. Sapira Pak De? Oke. Pindha samudra Mas. Wo kuwi to? Ayo ndang. Kuwi to? Lamunan Pak. Lamunan ngene kan? Ngene. Timbangane aku kok dikon ngijoli duit 5 juta, Pak. Wis nyanyi niki mawon. Lah iki slendro. Niki slendro, Pak. Ayo slendro dhisik. Slendro ki sing iki, Mas. Sing iki nggih. Pindha samudra pasang. Pas ta? Ha iya, aku lahir wis kalungan gender kok. Waduh, melelet. Ya. Musik. Oh, enak musike. Oh, iso kan? Iso. Siap iki. Siap. Gamelan siap. Nggih. Madangkara kok ya. Ya. Madangkara sing nyanyi Mayangkara karo Bayangkara. Sapa Bayangkara? Lihat iki. Bisa diaturake, iki pancen lagi viral. Ayo. Lamunan oleh Mbak Niken dan juga Mas Gareng Tralala. Oke, yuk. Luar biasa Tepuk tangan untuk Gendut Niken. Alhamdulillah, ini tadi sudah 5 lagu, terima kasih. Iya, 5 lagu tidurnya setengah jam. Gendut Niken saged istirahat riyen nduk sampeyan. Istirahat sih. Iki genti Mbak Yumu Madangkara tak tampilke. Ayo. Coba Mbak Winong Nawangsih karo Mbak Birgita Ayu. Ampun jaranan lho Pak, ampun jaranan melih lho Pak. Ampun jaranan lho Pak. Minyake pun telas lho Pak, ampun jaranan. Lah ya lak sing dadi loro kan ya malah cucuk to reng kowe. Ayo.